bau benda nyebak wali kece sadat setan wali ngobrol Yayi Pati bau bendong kula wonten timbalan ingkang adawuh Koko Prabu ngawi dhateng sanggyaning para prajurit saking negari Bluluk Kasimpan ingkang abdi kepatihan kula pun bau dendho cumadung dawuh sinuwun penakno lungguhmu ya Yayi kados-kadosun boten kirang sekecap anggen kula marak sedo ngabiyantara wonten ngarsa paduka sinuwun semono uga abdiku
abdi kinasihku ya wulu jumbuku ana kawanku ana kuwi tegese weruh kawan kuwi wis ngarani dadi sawijining kanca kudu weruh karo sing dituke karo sing didereki kok dicelok lho kok menang bae aku lho nggih wong-wong kuwi barang ning nggawa paduka sinuwun Prabu Parang Rukmini bali dhateng ingkang abdi kula pun Manakawan Naga wonten dawuhipun apa dene abdiku sing tak tresnani lho bilung bilung wonten dawuh juragan pripun kula tingali panjenengan miyos saking Sitinggil negara Bluluk Kasimpar wonten ngalun-alun kok sajake bunga rasane panjenengan ketok bunga hati panjenengan kok mawi cara beksang joget jejengklekan dipun tonton kaliyan kawula wonten Bluluk Kasimpar niki kinten-kinten enten napa niki menapa ajeng paling bebunga kalian togok kalian bilo napa ajeng nukokne seragam anyar napa kira-kira ajeng nukokne sandangan sing apik mangga laturi paring dawuh togok urun dawuh kowe lak ngerteni dhewe togok lamun to aku iki nalendra ning negara Bluluk Kasimpar katelah Prabu Yaksendra ya Yaksendra Prabu Parang Sumirah nggih lajeng kersanipun kok jagat lekseni umat ya wis padha ngakoni lamun to Prabu Parang Sumirah sawijining ratu ingkang kajen keringan negara sakiwa tengene Bluluk Kasimpar kene kabeh padha wedi kabeh padha miris sabab saka kadidayane Prabu Parang Sumirah inggih leres kados mawon lajeng kersanipun ning ngerti angga sasuwene aku lungguh ana ing sinangsana lungguh ana ing kursi negara Bluluk Kasimpar kene iki aku kuwi durung duwe sisian aku kuwi durung kagungan garwa mongko sing tak arah sing tak jangkak ora liya supaya bisa ketrima uripku kajen keringan dening sapa wae aku kepengin ngayunake sawijining widodari kok waduh ajumayangke widodari monggo nyuwun pangapunten ingkang nami widodari menika mapanipun wonten Kayuwangan Suralaya mboten wonten widodari menika kok nuwun sewu pasuryane rupane niku kok elek sedaya menika sae tur dasare ayu-ayu cantik-cantik monggo nyuwun pangapunten panjenengan menika ratu Yaksendra tegese panjenengan menika wujude buta kok ajeng ayunke widodari niku saged dipun ibaratake kaya dene cecak nguntal cagak wong cebol gayo lintang wong muto ngitung lintang tange kelakone cepak cupete entang lakon niku estu monggo nyuwun pangapunten panjenengan paring dawuh ajeng ngayunake sawijining widodari ingkang nami sinten wau Bertari Wirutama Bertari Wirutama monggo kula niku nggih nuwun sewu nadyanto kula menika batur ning panjenengan lak nggih boten lali kali sejarah Togok kuwi nadyanto batur nadyanto Panakawan ning biyen-biyene dewa ha Togok iya
dewa mapan ning Suralaya malah kepenak kok kuwi kakange dewane dewa ya kuwi Bathara Guru. Mulane nyuwun pangapunten kula menika apal sanget adil banget kalian para widodari. Bele-bele kang nami Betari Pilutama iku kombat kondang dadi pengarepe para widodari nalikane linggat bawa. Linggot bawa kuwi apa goblok. Linggot bawa niku tegese ngaten. Betari Pilutama menika minangka dadi pimpinan. Pimpinane para widodari nalika padha mbeksa wonten Suralaya. Lho, lidene para widodari nalika menari-nari nang kayangan kuwi ya Betari Pilutama. Kok menari-nari Kuwi lho anu ndaplang kuwi lho, Kang. Aku Betari Pilutama. Mongko nyuwun pangapunten, dewa menika sampun paring paugeran, sampun paring anggur-anggur. Sampun paring anggur-anggur menawi dewa menika nggih kedah angsal kaliyan Betari. Menawi ratu menika antuk putri satriya entuk endang raseksa. Ya iku raseksi, Yen demit ya iku setan. niku namanya judu Tali mangsa. Ya niku. Dadi aku ngowah-ngowahi kodrat ta. Ya niku. ora apa wis dadian peping prasetyaku aku nggone bakal sowan Suralaya nalika sawulan kepungkur aku wis menehi layang lawan para Jawata lamun to iki dina aku bakal njaluk widodari Betari Pilutama bakal tak boyong menyang negaraku bakal tak lungguhke jejer silisian kelawan parang suwira minangka dadi ibune wong sak negara ana ing lulu kasumparga. Lumpur buat penjenengan kok guguk maku pawaton saparepe dhewe Tegese panjenengan ngeyel. monggo Kula kali tabang boten lajeng ngalang-alangi. mergo kula paling bilung menika Namun derajat batur saged dipun wastani rek gambar kucing derek wonten wingking. monggo belum boten maju kali ning yen enten apa-apane mergo niku sing ngajeng panjenengan mungsuh Para dewa yen nganti kok para dewa boten kepareng maringake Betari Pilutama ora urung geger teng Suralaya. monggo musuhe Para Diwandara sing racake padha sekti mandraguna. Lah pripun ta? dewa niku pun sing duweni jagat menika sing ngatur jagat menika para dewa dewane geni menika Bathara Brahma, niku dewane sengenge Bathara Surya, niku pancen bagane dewe-dewe dewane Gendruwo Bathara Indra, dewane para yoga kuwi lho aja bandel tolong ora rada seger wae Pak Gak. iya monggo dewa niku sampun kondang teng lara Ning luput saka pepati. lha pripun mung darane mawon Pelang tetangga jiwa kali jabu Dwika Nirmala. Lah panjenengan kaya kula menika dipun daten apa? Pelem ya pelem mana lagi, ada gak? iya Kalau pelem pakel. lho malah gatel iki wis ora dadak lawanan kok mergo aku durung ngerti dununge ngendi kajuwangan Suralaya sing jarene kudu nglewati oyot ugal-agilan kudu ora ngrepat kepanasan minangka dadi lawange sira matangkep lawange kaswargan yo lawange Suralaya kowe dadi cucuke laku aku derekno yoga nggih namung iso aku dawuh lho Oh, duwe gawean
saben bengi kok ganti juragan ganti bos ayo mongko aku ngerti kok ujung-ujungnya orang tuh ya binasa kok binasa mentang-mentang ini wis tak aku sapal banget wingi dereke kae ya ngono iki dereke iki ya ngono arep buta gedene Raja Mak buta gede kok rambutnya Raja Mak iku mati gak kok mentang nggih kula namung ngestuaken dawuh lagune kula menika sampun elek-elek lek panjenengan boten purun dipun elingake kula tak nonton ki penak rame keplak lucu guyu ngelih jaluk panitia Sandi Kartole ora usah dadak caturan Yayi Patih Bau Bendo kula wonten dawuh kok Prabu Natapo bendi ketapno kabeh para wadya blawaton lanang padha nyandhakaman aja lali kawulating minangka panggil dadi batok wadhe gedhe kabeh takon budal nyang sura wanci-wanci para dewa kok sulaya ora perlu dadak diperintah kudu kal padha tumandang nggih mboten langkung namung ispaken dawuh keparangan madal pasilan sepisan Natapo bendi kaping 3 sepisan kumpul kaping pindune padha kumpul jenengan kaping 10 padha bodolan iki mboten langkung namung istuaken dawuh mangkat budal dinten menika ayo prajurit padha budal tinggal Sangyo Kurangkun Sanendyo Mantri
Hey,
Aduh Bathara Lenggah dengan gambar bentuk pinali penting sarwa retno hasil saya babon permata
dari sinebaran sawi-sari dinodoni sajebat kasturi kongas bandane toko panurahan Sirna kamanungsane Pindha Sang Hyang Brahma Hangit Jawantara lujungane Pasewakan Agung para nayaka praja datan ana ingkang gunakake pasibane Kadingal Pandhita ing Sukalima nenggih Resi Kumbayana ya Sang Begawan Durna datan kantun warangka nata patih negara Ngastina ingkang kasebut Raden Harya Suman ya Sang Mahajuling Patih Harya Sangkuni sinambi muri katingal pasibane Satya Tirta kinalangan Raden Kartomarma ingkang bamari kaya kanjeng Pratala Wadanane rumah Puntasiti Raning Sangapa kagiat kagura pekasan maneh Prabu Duryudana dumugi mulak saking katebian pratane Kang Rama nenggih Sang Adipati Drestalastra kagandheng katuntun dening piranganing sapa Prawa nenggih Raden Ugraweya guguh-guguh Benya Prabu Duryudana pangacarane duwe satu-satu penenggak kaya mangkono pangrocitane Werkudara ingkang kababan ing lisan rarah ririh sumukebak kawibawan wahyuning Allah yotu mewah mangolah ngelmu bangke
Kanjeng Rama Adipati Dastarasta ingkang putra kula Duryudana ngaturake pambagi ana krambi saha sungkem bekti kula mawantu ugi kunjuk wonten sandhap Canela Paduka Kanjeng Rama Prabu Dastarasta anggenipun prapta tebinjo kayuwanan negari Ngastina Kanjeng Rama jagat wasisane Ubatara Wayabatra jagat muga-muga tansah ngemuli ngayomi sagung kawula ana jagat raya Jaka Pitana Duryudana ya tak tampa gawe bungah gawe mongkok penggale wong tuamu aku Dastarasta dasare lulus rahaja praktaku tumedhak ana negara Ngastina kene manggih kawidadan lan uga kasantosan pambagi para kami tak tampa nggonmu ngaturake bekti ya tak tampa ora liwat pangestune wong tuwa wae yagdi tampalono kula Suyudana kawula nuwun nggih
tampi kula cadhong tangan kekalih kula pundi wonten ing mustaka bakal luwadi jangka kapetekake bondo mibun ora badhe kajuwanan paring pangestu padukun Jeng Rama Destorasta boten langkung dipun sekecanaken paduka pinarak anggone raras ragu yo kaya ora kurang sawiji panggone bapakmu teko ana ngarepmu kene Kurumadi nuwun mangke to sinuwun Adipati Destorasta rawuh paduka kula pun dono ngaturake pambagi panakrami mugi kunjuk sinuwun yo begawan dina tak mongko ki basa padha-padha semanten ugi kula Kakang Adipati Destorasta prapta jenandika wonten ing sasana negari Ngastina kula ngaturake pambagi saha bekti kula mugi kunjuk Padhe Harya Sengkuni mapan nggih ya tak mongko nggon ngaturake bekti lawan pun Kakang rawuh pangestuku tampan mono datang yen kula mundi dipun sekecah kangge paduka pinarak lenggah sinuwun Adipati Destorasta yo ora kurang sawiji panggonku prapta ana negara Ngastina kene Rama Prabu jimat pepunden kula kados keblabaran samudra madu kepapak sunaring obor pepadang anggen paduka kraya-raya krasa rawuh tetinju kelawan kajuwarane Duryudana sekadang sapa Kurawa nanging nyuwun pangapunten ingkang agung anggen paduka prapta anggen paduka rawuh damel singak semung lengak katitik anggen kula nyawang ngantos dangak kados lare alit ingkang gangungak-ungak Kanjeng Rama menapa badhe medhar sabda tama dumateng ingkang putra kula Duryudana menawi badhe paring pangandikan utawa bakal paring beduka langkung prayogi paduka paring utusan mangke kula badhe sowan ngabiyantara wonten ngarsanipun paduka Kanjeng Rama menawi kok dinten mangkang ing paduka Prabu samunipun wigati monggo kula atur wonten pendhapi winggih saged jagung catur netra kelawan ingkang putra kula pun Suyudana Gusti Duryudana pancen tekaku mrene iki tak jarak aku teko mrene kuwi ana telung perkara sepisan gangguke tembung alam onem alam mulo tembung lawas dene oneng kuwi kangen yo awit sawetara wektu bapakmu ora ketinju ora ketemu kelawan kuwi Kurupati satemah ndadekke rasa kangen maturaken kuwi panuliken tanpa pepindhan bungkat ingkang angka pindho Tilik tata tentrem rahajaning para kawula dasih ana negara Ngastina sadasare wis watara wanci bapakku kuwi ora teka ana kene aku iso ngarani negara Ngastina kuwi nadyan wis dhuwur ukuse ning sajake kok peteng jagate Ngastina kuwi diarani agung ning kurang ageng ana paribasan pasar ilang kumandhange kali ilang kedunge Duryudana wonten timbalaning tengah dawuh tembunge wong tuwa biyen sing diarani pasar kuwi ilang kumandhange kali ilang kedunge kuwi tegese kanggo pratandha mahanani yen para kawula umate Gusti meneh-meneh sing urip ana negara Ngastina iki lagi tintrim rasane poyang payingan penggalihe ora tentrem kang dadi uripe nggih bawa iki sing jalari kahanan ora tentrem kahanan ora ayem kuwi kawiwitan saka pikirane dhewe-dhewe
yen menungsa urip ana ngalam padang tinita dene Gusti kang Maha Kawasa kok tetep gugu karepe dhewe nggih mangsa nguyak apa sing dadi kekarepane kuwi ana paribasan jagat diemperi dhewe jagat diemperi dhewe menungso lek nuruti karo gedene nepsu menungso yen nuruti karo gedene harganing hawa nepsu iki mengko sasar susur bakal untung bakal rugi tiba burine ora mati iki jero wis paken dawuh bareng aku weruh negara Ngastina iki weruh slagane anakku lanang Ratu Ngastina Prabu Duryudana kok njur aku kelingan lagune bocah cilik nalika dolanan sore-sore kae nadyan to wis bola bali nadyan to wis mung salwangsul bapak kuwi kandha karo kowe mbok menawa Duryudana lali lagune bocah cilik nalika dolanan sore-sore kae dayok teka digelarne kloso klosone bedah ditambal karo jadah jadahe mambu dipakakne karo asu asu mati diguang pinggir kali kali banjir diguang nyang pinggir lan sak piturute guru mati kuwi mau kabeh dadi wewangsa dadi pitutur dadi piweling wong urip ana ing alam donya dititani dening Gusti supaya kumrembah tangane dumangkas sikilene kudu nganggo cara nganggo cara Bayo teko digelarke kloso weruh kloso bedah lali karo bayo teko mung mikir perkara kloso bedah arep ditambal karo jadah mambu lali karo kloso bedah mung mikir perkara jadah mambu dipakake asu weruh asu mati lali karo jadah mambu mung mikir perkara asu mati diguang nang kali weruh kaline banjir lan sak piturute kuwi dadi gegambarane wong urip ana ing alam donya yen to sowan saling kekarepan sowan saling kepinginan ora bakal ngonteke lamun to menungso iki mau diujurke ngalor dipendhem lemah dilebokke jero kotak kuwi bakal enek rampunge Duryudana wis dadi watak lagu lagiane menungso duwe siji pengen loro duwe loro pengen telu wis duwe omah magro loji yo durung trima isih pengen omahe ditingkat tur dasare gawira duwe kendaraan roda papat yo durung trima isih pengen duwe kendaraan roda 6 nyang omah kok wis duwe bojo sing ayu tur dasare pinter manah ku yo durung trima nyang jaba isih golek wong wedok sing ayu tur dasare ora iso manah lho nggih napa mboten siji sing nonton kuwi kuwi dadi watak lagu lagiane menungso jagat yen duwe Duryudana lah yen kowe ora iso mekak kendaline nepsu yen kowe ora bisa memperhadani hawa nepsu ora mung bakal sasar susur mula kowe tak elingke dadi anak Destorastra gendekno panumbah sumengge lawan jidare pepesten anut karo kapercayanmu dewi-dewi anut karo kapitayane dewi-dewi supaya uripe bisa langgeng urip bisa ayem tentrem satemah kamu sing ngomong satemah kabeh para kawula negara Ngastina bisa nemoni kahanan sing bagya mulya nikmat mupangat satemah uripe kabeh kawula bisa urip kanthi mesem guyu Duryudana lere-lere panture bosku
anggen kula Kanjeng Rama Destarastra. Maturake kuwi panuwun ingkang tanpa pindhan mugi sedaya dawuh sedaya wangsul piwulang pemarah paduka saged hatet dhateng gesangipun Duryudana anggenipun ngayomi dhateng sedaya para kawula dasih wonten negari Ngastina. Syukur yen kowe isih gelem nampa wejangan saka bapakmu iki Kurmati. Lah dene kang dadi wigatine perlu isih ana gandeng senengi karo tembung kuwi ngarep menungso kuwi yen kurang tekun nggone manembah, kurang tekun nggone pangibadahe, dasare atine wis klebon bondo satemah polahe kaya dene kepanjingan iblis jajalanan. Jagat arep dienteni dhewe Kurmati. Kurmati luwih dawuh. Tekaku mrene kuwi aku bakal nungko kabar sing teko talikingane bapakmu Destarastra. Iki kabar menapa Kanjeng Rama? Aku bakal takon karo kuwi sebab aku krungu kabar iki dina tekan kupingku bareng tak gagas-gagas bareng tak rasake kok sumbang. Mula yen aku durung takon dhewe karo kowe Duryudana kaya durung lega rasane atiku. Mula kang saka kuwi penakno lungguhmu tatanen atimu aku bakal njaluk dawuh saka kowe anakku Kurmati. Kanjeng Rama Destarastra monggo sumengko kangge paduka rawuh dasaripun kula rasakaken radi sugal pangandika paduka satemah damel tratapan hati Duryudana. Kanjeng Rama monggo sirnakna durga sarta sangga rugi sabda tama paduka ingkang kula antu-antu. Aku ora bakal iwuh pekiwuh nggo kandha karo kowe Duryudana. Pitakon kuwi iki penting tur wigati mula tak jaluk nggonmu wangsulan kuwi ya kudu jujur. Iki wis oke dawuh. Apa bener? Apa bener kowe bar sesukan dadu? Apa bener kowe bar main dadu karo adimu para Pandhawa? Kurmati. Tak baleni tembungku, apa bener kowe bar main dadu karo adimu Pandhawa? Iki Kanjeng Rama. Lah sakuse kowe lakon main dadu karo Pandhawa, totoane apa? Totoanipun negari. Yen menang kowe Ngamarta dados gadan kula. Yen menang Pandhawa mestina sakjajane dados gadane hati kula Pandhawa. Lah saiki jujur nggonmu maniki mau sing menang Pandhawa apa sing menang Kurawa? Iki mimpang kula diwaji menang kowe. Iki sakuse menang kowe Ngamarta dadi duwitmu. Iki diwaji sakuse Ngamarta dadi nggonamu njur Mbak Iyu mbok cilikmu Kunti Talibrata, adikku wadon Kunti Talibrata sak Pandhawane iki dina nyang endi Kurwati? Sak sampunipun Ngamarta dados gadan kula. Sak menika para Pandhawa delik wonten panggombaan narsanipun Paman Yama Widura
sakuse ngamarta ndok hukum adhiku Kunti lan para Pandhawa sumandha ana panggombakan melu pamanmu Yama Widura. Inggih. Lah saiki aku arep takon karo kowe. Nggonmu main dadu iki mau menange nganggo cara sing jujur apa menang nganggo cara sing nista tegese nganggo cara sing licik. Kurwati. Kowe kudu blopo. Ayo Pak Suwono. Sing main dadu biyen menangmu nganggo cara kepiye Kurwati? Pikantuk pangestu paduka Kanjeng Rama menang kula nganggo cara jujur Kanjeng Rama. Ora salah. Aja kok kuwi nggawa jenenge wong tuamu nganggo cara njaluk pangestu Kurwati. Sabab tembungmu iki mau ora bener. Tembungmu ora jujur. Jagat nyekseni umat yo padha ngakoni bapakmu iki nadang Totuna Netra ora iso nyumurupi gelare jagat, ora iso nyawang dalan bapakmu iki. Ning wis kinodrat menungsa kuwi sing awas dudu mripate, ning sing awas kuwi permana jatine. Sejatine sing ngumahe dadu kuwi menang sing ora jujur. Kok gunake cara sandiyasa Rekadaya jane kudune sing menang kuwi para Pandhawa ning diwalik dadu diwalik karo pakmu cilik Sang Maha Julik Patih Sengkuni. Dadi menangmu kuwi menang cara licik Kurwati. Oh Urwati aku kuwi mudang-mudang kowe dadi anak sing nurut bocah sing utama ngerti ya Duryudana anak kuwi yen ora bangun miturut lawan wong tuwa mancasi karo wong tuwa kena diibaratake bocah kuwi ngrangsang tuna gayuh ya luput engko bakal ditutuk mbeburine. Tak baleni Kurupati. Iki menung ilmu jariyah Kurupati. Anak kuwi nek ora bangun miturut mancasi karo wong tuwa diibaratake bocah iki ngrangsang ya tuna gayuh ya luput bakal kutung tembe burine anane mung tansah ora ketekan apa sing dikarepe Kurwati. Kaping pindho anak kok wani karo wong tuwa ora gugu karo wong tuwa diibaratake landang carang saka pucuk. Ngerti kowe landang carang saka pucuk? Mboten. Carang wit. Carang wit kelak pangi ngrangap nyang pucuk Kurwati. Ning yen ora wani karo wong tuwa sing nugri carang-carang iki saka bongkot menyang pucuk ning gandeng kok kowe Kurupati iki wani karo wong tuwa ora bangun miturut karo perintahe wong tuwa sing mung renceki carang iki saka pucuk kurang-kurang bejane ana carang sing nyulak karo mripatku dhewe Kurupati. Ngono kuwi ulang-ulangane pakmu cilik Sengkuni. Lambatan ngerti napa-napa. Mula menika tiyang sae, mula menika tiyang suci. Suci Beljedes. Suci Beljedes. Aku roh anak-anakku mbok pulang dadi gentuk, anak-anakku mbok pulang dadi maling Sengkuni. Nggih ya. Petune Kurupati anak karo wong tuwa kuwi dibaratake kaya dene dijempolan sikil karo mripat. Jempolan sikil kuwi anak, mripat kuwi wong tuwa. Nek jempol sikil kesandung mripat mesti mbrebes mili ning sewalike yen mripat kok lara gubras getih paribasane jempol sikil mung meneng mung begegek wae. Kurupati. Oh yo ngono kok kowe ora gugu karo wong tuwa jur karepmu kepiye Kurupati?
Kowe tak kundang-kundang bisa rukun karo sapa wae, saya-saya karo adi-adimu para Pandhawa. Kumpi kae weropo ora Krupati. Oh, Krupati. Kumpi kae mbok puji kowe Krupati. Kumpi kuwi warismu dhewe. Pandhawa ki tunggal putu karo kowe, tunggal putu ratamu, tunggal getih kelawan Kanjeng Rama Abiyasa ing Sabtu Agung. Krupati. Wiwit cilik nganti dewasa nggonmu mitnah karo para Pandhawa kok entek amek kurang golek kowe Krupati. Apa kowe ora kelingan? Jaman pamanmu Pandu arep tumeka seda. Pandu arep urut kasedan jati matur karo aku Kakang yen sewanci-wanci kula dipundhut wonten ngarsanipun Gusti kula titip negara kaliyan titip ponakan panjenengan para Pandhawa. Mongko rungokno kupingmu Krupati. Rungokno. Tembung titip kuwi sasine apa? Jame jam pira mengko mestine bakal dijaluk bali. Kuwi wong titip mergane mung titipan. Wah. Sajae kowe krungu. Kowe krungu pamanmu Pandu ngendika kaya ngono, banjur kowe gunake karti sampeka mikir yen nganti mengko paman Prabu Pandu tumeka seda Pandhawa tekane dewasa mesti bakal ngucik-ucik ke Prabu Ngastina tinggale wong tuane. Lagi jalan. Unta diwadimu Pandhawa kae ditinggal mati adikku Pandu nembe umur 12 tahun. Adimu Bratasena Werkudara kae ditinggal mati bapake tembe umur 9 tahun. Lah kok kowe lekas minah karo Pandhawa nganti gawe cara Pandhawa kok jlomprongke ning sendang pitu karepe ben mati ning bola-bali Pandhawa kuwi dilambari saka rukun. Lah iki rukun Duryudana. Gampang sing paling ampuh ning alam donya kuwi mung siji rukun. Rukun kuwi njunjung abot dadi enteng, ngaye akeh dadi sithik. Kuwi undu-unduane wong rukun. Sepisan Pandhawa dilambari rukun, pepindhone ora kendhat sing tansah bekti manembah kelawan sing gawe urip. Mula nang ngendi papan ngendi panggonan tansah dipayungi karo sing ngejak lombok. Pandhawa kok guwat nang alas pitu ora ngerti. Mbok pindah ana sendang songo. Karben sing aran sendang songo kuwi nang tengah alas. Luwih gawat, sida ora mati meneh. Njur kuwi nganake lakon bali si golo-golo mapan ana ing wana Permana Koti. Tata layakmu Pandhawa karo bibimu Kunti kuwi mbok wene pangan mbok penakne sak mulyane ning ora ngerti pangan sing mbok weneke Pandhawa mbok campuri racun wisa daruh besi Pandhawa kepati turu nalika bengi bali si golo-golo mbok obong. Sing ngobong sapa dalange bapakku weruh ora liya Pakmu Cilik Sang Maha Julik Patih Wedhus Sengkuni iki. Ning niku lek mbiyen sakniki kula pun tobat. Wis tobat ampun. Kula tobat disampun ngibadah. Wis ibadah ampun saking sregepe mawon padasan kula kalih kok. Padasan kula kalih sing setunggal kula tinggal teng griya, sing setunggal kula gawani teng pundi-pundi. Parat guyonan lho. Mboten. Perkawis menika kula mboten ngertosi Kanjeng Rama. Kowe aja ndeder goro Krupati. Kowe aja ndeder goro.
Pandhawa luput saka pepati kowe panggah durung trima mbok gaweke cara meneh Pandhawa supaya babat-babat alas merentani ing ngatasé Werkudara jaluk negara tinggalane bapakmu mbok gawe karti sampeka Werkudara negara Ngastina tak weneni kuwi ning gawe yo ijol babatana alas kuwi lairmu ning batinmu Werkudara andhok loro pake merga weruh alas gawat kalimat satu mara satu mati menungso mlebu bakal tumeka lena sing jenengane alas merentani kuwi gawate gawat sapa menungso mlebu bali mung kari kabar ning kuwi nek liyane Pandhawa kuwi nek liyane Pandhawa yen liyane Pandhawa kuwi mesti mati Pandhawa tetep urip sabab dipayungi karo diwane gone babat-babat alas dilambari rukun rancak sing dadi rancangane para Pandhawa tundane bisa mbabati nganti dadi negara diwene tenger negara Wanamarta ya negara Indrabrasta bareng ketok mencorong ketok apik Ngamarta tinimbang Ngastina kowe golek ada-ada nganggo cara menang dadu jane menang para Pandhawa ning dadu diwalik karo pakmu cilik Sengkuni teman menang kowe timbangane para Pandhawa oh Purwati kok ngono kelakuanmu Purwati piye Pandhawa kok neka daya rakosa uripe lakon ceker-ceker penak disawang ora ngrusuhi Ngastina malah mbok rekasake meneh mbok ajak main dadu menangmu menang nganggo cara sing ora jujur saiki aku tak takon karo kowe Purwati bapakku tak takon karo kowe Pandhawa pondok-pondok uripe dadi wong rekoso kowe seneng uripmu iya Purwati kowe duwe negara loro Ngamarta lan Ngastina njur nyawang uripe mbokmu cilik karo adi-adimu keserakat uripe kowe seneng Purwati iya seneng kowe Purwati kowe kudu eling bareng tak gagas-gagas kok distun temen uripe bapakmu iki duwe anak rusal ora ngerti karo becike tumindak tak ibaratake aku dadi wong tuwa ngadanto mbok kunjung ingkung gajah saben dina paribasane ning yen anake dadi bocah bambu tegelan mentalan gendak sikara kaya dapurmu kuwi Purwati ngadanto aku durung mati ning uripku rasaku kaya wis anguk-anguk jurange neraka jahanam Purwati Durudara rungokno tembungku cacamu sing kaya ngene iki tak ibaratake wong lemut gula kok rasa legi mbok untas sak lodong-lodonge Purwati Agak risan kapirane Orang pola dinampe-nampe Kusanakane bawono Yo tukang malati Yo tukang mesingkat yo tukang kutu keren Kanjeng Rama Dusta Rasta kula badhe matur kowe arep matur apa Purwati kasunyatan sing mbok critakne iki mau kabeh napa mbok lakoni ya apa ora kowe kudu eling tembang ilir-ilir tak cuplikne saka tembang ilir-ilir Brahmana Jumlatana kanggo sega mengko sore
sapa sing gelem ndondongi barang sing suwek kuwi tegese sapa wong sing gelem menehi wong kekurangan kuwi ngono jenenge sedekah dono driyah yen wis gelem weweh tegese wong kuwi nglakoni gawean sing paling abot dhewe gawe senenge wong akeh Purwati surak hayu tegese surak kuwi suarane wong akeh hayu kuwi rahayu Purwati yen wis perilaku sing paling abot dhewe gawe bungae wong akeh entuk swarga loro siji swarga donya loro swargane Gusti swargane donya su kuwi tegese luwih warga kuwi sedulur yen pumindake apik sedulure mesti akeh gayuh apa wae bakal lakon mergo disengkuyung karo sedulur akeh wanci-wanci tumeka pati entuk dongane para sedulur akeh sing pancen resnani lahir kandas tekane batik bakal entuk swargane Gusti Purwati apa piwulange bapakmu ngene iki kurang cetha Purwati yen wong tuwa sedulur wis ora ndok gugu tembunge apa kowe njaluk dileke karo sing gawe urip Purwati Kanjeng Rama kula rumangsani lepat Kanjeng Rama sedaya ingkang kula lampahi pranyata sampun nelingsir saking kautaman kula sampun supe dhateng Panembah kula sampun supe dhateng bebuden becik kula nyuwun pituduh Kanjeng Rama syukur yen kowe sing gelem eling lan nglakoni luputmu Purwati wong tuwa kuwi bungah yen nyawang anake tumata tutu mindhae becik akeh gunemku lan kowe Purwati yen kowe pengen bapakmu kok awet uripe kowe manungsa karo aku Duryudana kula nderek keparepan duka
ingkang trakti menika sawijining jawata pukulun sang Hyang Kanika putra ya sang Hyang Narada Prabu Jengandika nggih juwantah wonten negari Ngastina kula pun Duryudana tansah ngaturaken bekti ugi kunjuk Berkencang pak pong selere buntute aja kater margedek lamange mengojo kaget Duryudana ulun Kang Prapta inggih bekti kula kunjuk yo Don mengaturake bekti kelawan panjenengan lulus tak tampa rantiwat pangestu ulun Tampanana Hurmati datang ben kula mundi pukulun bekti kula katur Dastra iki inggih pukulun yo ngaturake bekti tak tampa pangestu ulun Tampanana pukulun bekti kula kunjuk Durna nggih yo tak tampa pangestu ulun Tampanana bekti kula katur pukulun sangkuni inggih ya tak tampa pangestu Tampanana inggih pukulun nyadong duduka wonten wigatos menapa Prabu wonten negari Ngastina lah iki ngene ceritane gandeng dina iki aku jujuk ana negara Ngastina persajan wae blak utang terus terang sejatine lho panjenengan ulun ngejo mantah jujuk negara Ngastina kuwi entuk dawuh saka Adi Pramesti Guru ya sang Hyang Jagat Pratingkah lamun to iki dina ulun kuwi kaduta ulun kuwi dikongkon dening Adi Pramesti Guru supaya golek sawunging para Jawata jagone para dewa sapa sing diner sapa sing dijaluk ora liya panenggak Pandhawa Raden Werkudara Werkudara supaya tindak sowan ana kajiwangan Suralaya dadi jagone dewa kundurke mungsuh saka negara Bluluk Kasimpar Ratu Buta ingkang aran Prabu Parang Sumirah lamun to mengko Werkudara iso ngundurke malah iso kamunah satu seti ingkang dumadi saka Prabu Parang Sumirah gedhe ganjarane tumrap Werkudara bakal entuk kanugrahan saka Gusti lumantar para Jawata ingkang kasebut Wahyu Payung Agung lah ngono kuciwane menapa pukulun aku jujuk ana negara Ngamarta tinemune negara Suwung Ngamarta Kumlang dok nang endi para Pandhawa apa liburan Duryudana ora boten ning Ngamarta Kumlang negara Ngamarta Kumlang titiane para Pandhawa ora mapan ana negara Ngamarta inggih banjur aku jujuk negara Ngastina mbok menawa para Pandhawa cumandha ana negara Ngastina nyuwun pangapunten pukulun menapa dipun keparengaken kula matur Dastra kepiye inggih kepareng matur bilih anak-anak kula Pandhawa dinten mangke pancen boten mapan wonten negari Ngamarta malah kapura dinten mangke sowan wonten ing panggombaan wonten ngarsanipun Kyai Yama Widura lho panggombaan inggih pukulun Pak Ado saka Ngastina inggih malah nyuwun pangapunten menawi dipun keparengaken paduka boten sisah dumangkah tumedhak wonten panggombaan mangke supados ingkang putra inggih putra kula Duryudana dados sowan wonten panggombaan matur kawan para Pandhawa utamanipun Werkudara dinten mangke diperloke kaliyan para Jawata minangka dadi jagone para dewa wis saged Duryudana nyang panggombaan inggih selak kok menawi sagad-sagad dari pitanten kula mangke kan badhe matur wonten ngarsanipun Yayi Werkudara inggih dinten mangke dipun proke dados sawuhe para Jawata bagus lek ngono Narada ora usah dadan panggombaan boten sisah pikulun syukur nek ngono aku bunga mergo yo irit tenaga irit biaya ora perlu datang panggombaan ora guang-guang pertama inggih pukulun mergo pertama saiki larang banget ya Duryudana inggih pukulun inggih aku tak boleh nyangkayangan tak matur karo ngasane Adi Pramesti Guru yen to Werkudara saged dadi jagone para Jawata inggih kula ingkang tanggel jawab perkawis menika pukulun ya syukur yen mangkono
uga dukun asline gawa jangan ngene kowe kok lamar udara jangan kanan lumen ya Pak tahu dulu. Tidak. seneng Kurupati dene Gusti Kang Mahanasa wis bisa mbukak wiwaraning gaib, isa mbukak atimu satemah, isa mulungkan dadi rasamu. Gelem suwana panggombakan kandha kelawan adimu Werkudara supaya dadi jagone para dewa munggah nyang kahyangan nyingkirake satru sekti ingkang ren Prabu Parang Rukmi ya Parang Sumilah Jawa Pitana. Nggih. Namung iswaken dawuh Kanjeng Rama. Lho, jangkau nyang panggombakan yo, Ger. Nggih, iswaken dawuh Paman Sengkuni. Kusik. Kok kowe ngundang karo pakmu cilik Sengkuni arep apa? Kok kowe ngundang Sengkuni arep apa? Kowe arep nganti Sengkuni budaya panggombakan. Nggih, Rama Diwaji. Aja. Yen kowe budaya panggombakan bareng karo Sengkuni. Sing jenenge Sengkuni kuwi ngendi papan ngendi panggonan, ora nang negara, ora nang desa, ora nang lingkungan. Janji ana Sengkuni, siji kuwi nyrekali, ping pindhone mrimpeti, ping telune adat sing becik kuwi iso dadi elek. Kuwi janji enek Sengkuni. Enek Sengkuni. Ora usah budal karo Sengkuni. Ora dijak ya ora patek. Ora dijak golek rombongan liya. Padake wong ora payu. Kowe kandha apa Sengkuni? Mboten.
gelangak ucap boten iki Kanjeng Rama iki sampun iki matur nembak berikan tanpa pepindhan yo gandeng aku bunga aku mongkok aku tak bali aku tak kondo kelawan ibumu yen tok iki dina Destarastra wis mulung rasane menapa sampun kepareng malah dinten nangki kula aturi dahar Tunggul Bujana ngunjuk seger sesarengan kelawan ingkang putra Brudana perkara mangan enak umbi seger tinemu mburi waton iki dina Duryudana wis manut karo wong tuwa aku bunga aku seneng iki wis klaten dawuh paman Sengkuni aja sengkuni oh nggih iki Kartowarma iki wonten dawuh Koko Prabu metu jaba dalem metu jaba iki Bupano Kampodo gantuk sibo isut bedo kundur kedaton iki sedika ngiswaken dawuh kepareng Madal Pasilan kaya sanono dawuh maneh sabab berangkat ali wau paripurna pangandikan nata Ngastina Prabu Duryudana sarta Sigra kundur kedaton getekak sami ngampil upacara nata yen sinawang saka Mandrawa Banjaran Sari lagune